kane nandang susah sapa sing ngancani dak semono we tetep setya uga tetep tresno wong ayu turung nate kiawe kelo langkawe ku jiwa ning saiki bareng mukti kowe konjur kane bunga susah padha dilakoni
me
elok barang sik kepenak ya nduk. Lah yo mas, karo ndongake manten. Tembang dadi ati iki nyawiji dadi siji atine temanten sekekalih. Amin. Bobot timbange padha-padha katresnane. Bener. Ya, yeah. Banyu mili sak nyatane ora mung tembang-tembang sing gayeng. Klasikane nyus tenan iki. Dumadi saka para her-her penabuh saka kayangan kok nduk. Aduh. Malaikat murate. Tenan iki. Mancing-mancing kerusuhan. Penabuh Terabas iki ya iki. Oh iya, lulusan SKP, Mas. Iki lulusan SKKP. Apa itu? Sekolah karepe, ra karepe. Oh iya, sih. Tapi nyatane inteleknya tinggi. In itu masuk. Telek. Jadi mambu. Hiburan ini masuk untuk kaum mereka. Apa saja. Ayo. Apik meneh yen rampung dadi ati iki bablasane iki wah ireng manis nduk. Oh iya bener. Kelingan zaman sekolah dhisik. Piye Mas? Ayo ke sekolah dhisik iki lak ya kenale mung karo kanca sekolah. Suwe-suwe gara-gara sinau bareng terus dadi lantresnane. Bebarengan. Kocap kacarita ora kasembadan dadi bojone mergo beda keyakinane karo wong tuane. Oh, iya. Ora entuk restu karo wong tuane. Bener. Wah, iki wonge ya nglakoni kok. Enek cah iki. Ana. Delik. Ndingkluk kae, Nduk. Siji menyesali lakone, loro menyesali kalah ngeslot, Nduk. Malah dibuka. Iki nek wis tak banget-banget kayak ngene kok ijek nekat berarti ya kebangetan ngono ya, Nduk ya. Isine keri. Ya, bablasan engko ireng manis ya, Ngger. Jaipong ya Mas. Muga-muga nambah ecelan sekeco katur para tamu kakung putri ingkang kepareng ngrahapi pasugatan dahar. Nggih. Monggo berkah lan barokah daharipun Bapak Ibu, berkah barokah kanggene Pak Cokro sekeluarga. Hajatipun mangge rahayu wilujeng lekas ngantos pungkas ora ana alangan sawiji apa. Amin. Kebak keselamatan sak kabeh. Slamet sing ditanggap. Amin. Slamet sing nanggap. Amin. Slamet kabeh para tamu. Amin. Allahumma amin. Amin. Loh, jen sih. Ki ya juragan kok, Nduk. Juragan apa, Mas? Lali aku. Pokoknya engko nek wis ngekeke duit aku lagi kelingan, Nduk. Ayo ditutup Mas Gareng. Yuk ireng manis karo ngadeg yo. Iya. Iya dong sayang. Iya ngene iki, Nduk. Unike banyu miling ngene iki. Nganggo lali. Heeh, anger dak jak omongan ngono terus baleni kok ngarep meneh. Unik. Ra bubar-bubar. Ngene iki kan seneng lho, Nduk. Unik. Unik. Langko. Rina Tiati Wang prasojo Halas Bekati Kulonwun Sepet Mama Putra
baju. Ngenteni para-para midodari. Wangi-wangi mau dados apa ora jane? Adus minyak wangi, Mas. Biasanya gordo ditutuli tisu magic. Anu apa kan? Tisu basah, tisu basah. Oh, nganggo tisu magic bareng. Tisu basah iki lho. Ben semangat ya, Mas. Ngoten gedibel. Mang celaran para pisahan dipaksa ora penak.